Arep nyandi. Kan mentek-mentek to, Kang. Arep nyandi, Ndut. Enggak inu, aku ngono to. Nyandi. Lah kowe wis waras tenan kan ya ngono to. Oh, tani lah waras ya ora roh dulur ngono barang to. Gendutan nyandi. Sing penting sehat ya, Ndut. Kang. Ndut. Aku ki nek dalan kan sing penting sehat. Delokan tenan, delokan. Endi Moci? Delokan. So, ben ki travelnya ya ini to. Kak, ketemu sampean ngono. Mulai sampean. Ci, Moci. Tak anu ya. Ci, Moci. Wedi ra karo Moci. Ci, Moci. Moci ki wedi kok karo Moci. Ci, Moci. Ya ta wedi ta. Ci, Moci. Gendut. Kemang ngrungokne cerita. Heeh, Ndut. Ngrungokne cerita, Ndut. Ayo nenek. Timbang ngrungokne cerita. Ayo. Wedi aku. Ternyata aku ya wedi lho ya, Ndut. Ayo. Gendut. Ndut, Di aku. Ndut. Anget. Enggak man. Anget ta, Ndut? Heeh. Anget. Lho kok enam kari. Nukari ya. Nukari. Ya. Nukari ya. Ayo. Anget, ayo. Ayo kabur.